Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau terang lagi terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil, wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis sakniki napa ditimbang. Jadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane itu. Wong tuku sak kilo entuk sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Ya pinter tapi dosa. Ah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhire digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter, ora sak botol. Terus bakule mang. Kena napa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Dadi ben kira bodoh niku muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kowe nak bodoni Islami carane ngono. Dadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kowe nak muni aja muni sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, kan aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik nopo? Tapi saya kira bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Surae patu hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Dadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang-none wong liya njaluk napa? Terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas tapi yo napa? Dosane jelas. Ya dosane yo jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi nopo macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin apa? Perusahaan utawa dijamin PT nopo lah, konsorsium nopo-nopo wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 1 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus kok. Tapi iku cara fikih horor. Mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan wis lara oke lah wis langsung lara menggunakan.
Ya ana tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula. Piye Gus Agus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah nak rantuk kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuk nek jasa reja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi napa? Enggak terus kula ngebis teng Yogya niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridha sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridha sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antaradim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antaradim minkum. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare jual larang-larang sing tok ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tua kan rong tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno dhuwit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesine bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sing kula maksud. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be' mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap be'. Lah nek ora ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000. Dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngene iku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Bareng ngono ning Jakarta PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit ke 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'athah itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kene pondok, terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'athah. Ini disebut apa? Mu'athah. Jadi enggak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena agak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk, tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antaradim. Bahkan ketika Rasulullah orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lae ora ngalah dibaleni. Kula baleni-baleni. Mbok umpama wong melarat lae ora bakal dibaleni. Terus kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram. Itu
waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok jeblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu, yakin itu ndak sedekah saya makan. Terus semenjak itu Sayyidina Ali nak ana kurma jeblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi napa? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini. Terus inna minal wara'i jahlan, sebagian wara'i iku marahi napa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang nopo sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit, tenan itu. Nah itu ada aturannya, nggih. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nak entuk ya niati entuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, nek komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga koyo ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kowe rapati biasa pangeran diadat wong entuk sithik, bayare sithik entuke akeh biasa njen pangeran apian. Bayar sidik itu ya aku biasa pangeran apian. Iku mau